Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun komunitas paguyuban gesang sesarengan ingkang beksa rahayu ingkang bahagia. Bangun gesang sesarengan ing jaman menika temtu boten gampil. Kadangkala maneka warni intrik-intrik utawi motivasi politis, kepentingan pribadi sadar menapa boten mempengaruhi anggenipun bangun relasi. Ramalan-ramalan zaman rumiyin menika ngetingalake kados pundi jaman edan sampun kalampah. Maneka warni bab sing kedahipun menika saged lumampah laras ning kanyataanipun ing jaman sakmenika beda-beda. Contoh sing paling konkret menika bab pranata mangsa. Jaman rumiyin mliginipun rikala kula alit mangsa udan mangsa ketiga menika lengetung gampang. Ning jaman sakmenika wayahe udan malah ora udan, wayahe rendeng malah ora rendeng. Kados-kados mangsane bergeser. Lan menapa ingkang dipun ramalaken jaman rumiyin setunggal kalih sampun kalampah. Umpamane tanah Jawi bakal kalungan wesi, rel sepur menika lak wesi wiwit Jakarta ngantos Surabaya, jalur selatan jalur utara menika ngalungi tanah Jawa. Ana prau sing bisa mabur lan sanes-sanesipun, termasuk wonten ing gesang sesarengan saged kalampah menapa sing jaman rumiyin namung ramalan. Wong bener tenger-tenger, wong salah bungah-bungah, wong apik ditampik-tampik, wong bejat munggah pangkat, wong lugu kablenggu, wong mulya dikunjara, sing culika mulya, sing jujur kujur. Nah menika ngetingalake kados pundi kautaman sing kedahipun ngawuhake berkah malah kosok wangsule, ning kadurakan sing kedahipun ngawuhake paukuman malah kados-kados dadi berkah tumraping tiyang. Wong lugu kablenggu, wong jujur malah kujur. Nanging yen dipun limbang-limbang langkung lebet, menapa sing dados ramalan menika nggih dados tuntunah utawi pepeling tumraping kula panjenengan sami. Saged dimaknani dadi wong ki aja lugu-lugu banget, gumantung sing awake dhewe jak omong sapa, situasi kondisine kepriye. Lugu ya ora salah, tur ya ora bener, ning yen bisa angon mangsa, yen bisa mpan papan, menika temtu ndadosaken gesang sesarengan langkung prayogi, saengga lajeng perlu duga prayoga. Tiang jujur menika ya sae, ning nek situasine, lingkungane, kondisine sapa sing dijak omong ora awake dhewe perduleni, wong jujur bisa uga kujur utawi ajur. Dinten menika pasaman suci mestakake Santo Bartolomeus utawi wonten ing Injil kasebut Natanael. Lan sacara mirunggan kula ngaturaken profesian derek bingah dumateng umat ingkang ngayom marang Santo Bartolomeus, lan sacara istimewa kula nggih ngaturaken profesiat dumateng paroki Santo Bartolomeus Taman Galaksi ingkang ing wulan Mei kala kapengker kula sak rombongan ditampi kanthi bungah, kanthi penuh keramah tamahan, kanthi penuh keterbukaan, lan estu ing mriku kula sak rombongan kepareng galang dana kangge pembangunan gereja Jetis.
Derek bingah awit Santo Bartolomeus ingkang dados santo pangayoman lan mugi-mugi sedaya umat pengurus Dewan Pastoral Paroki PGPM lan para rama paroki estu ngraosaken bingahing manah katorarjaning gesang lan begja rahayuning komunitas paroki anggenipun lelana ing alam donya menika. Bartolomeus termasuk pribadi murid dalem Gusti sing wonge lugu, wonge jujur, omong apa anane, tur ya lugas, ceplas-ceplos waton njeplak. Ananging tumraping Gusti Yesus, menapa sing dados sifat Bartolomeus malah dadosaken Gusti Yesus tertarik. Saengga rikala pinanggih langsung kalian Bartolomeus, Gusti melehake menapa sing dadi sipate Bartolomeus lan lumantar menika Gusti nimbali lan Bartolomeus rikala pinanggih kalian Gusti Yesus nggih lajeng kasengsem. Derek Gusti sawetahipun lan wantun ngorbanake diri dados martir rikala kautus dhateng India. Nah, kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang mancing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 1 ayat 50 gangsal ngantos dumugi 51. Nalika samono Filipus ketemu karo Natanael lan kandha, "Aku wis ketemu karo sing disebutake Nabi Musa ana ing angger lan uga disebut-sebut para nabi, yaiku Gusti Yesus putrane Yusuf saka Nazaret." Natanael mangsuli, "Handak ana sing becik saka Nazaret." Filipus kandha, "Wis ta, ayo delengen." Dene Gusti Yesus priksa Natanael sowan nuli ngandika, "Iki wong Israel sejati sing ora lamis." Natanael munjuk, "Saking pundi ngertos panjenengan dhateng kula?" Gusti paring wangsulan, "Sadurunge kowe diundang Filipus, nalika kowe ana ing ngisor wit, aku wis weruh kowe." Natanael caos wangsulan, "Rabi, panjenengan menika putraning Allah, panjenengan menika nataning Israel." Paring dalem wangsulan, "Anggonmu ngandel iki apa marga dak kandhani aku weruh kowe ana ing ngisor wit? Kowe bakal weruh langit binuka lan para malaikate ngalah munggah mudhun anggarebeg putraning manungsa." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik wonten ing pesta Rasul Bartolomeus, kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus paring pamuji tumraping Natanael utawi asma sanes Bartolomeus. Natanael kasebut dadi wong Israel sejati sing ora lamis, ceplas-ceplos, waton jeplak, lugu, jujur. Menika kirang langkung sipatipun. Saengga rikala dicaosi priksa dening Filipus yen Filipus sampun pinanggih kalian menapa sing diramalake dening Nabi Musa lan para nabi, lan Natanael mireng bilih tokoh sing diramalake menika saking Nazaret. Langsung Natanael komentar, "Apa ana sing apik saka Nazaret?" Awit nggih sacara umum Nazaret menika kitha cilik, adoh saka pusat, adoh saka
keramaian adoh saka teknologi lan sapanunggalane. Ning saking ngriku Natanael wantun tinarbuka lajeng nggih nderek saengga pinanggih kalian Gusti Yesus. Mbok wiwitane menika maido utawi boten wonten kesan positif tumraping wong Nazaret, ning Natanael wantun mbuktekake tanda kutip wantun nderek menapa sing dadi ature Filipus saengga lajeng pinanggih piyambak kalian Gusti Yesus lan rikala pinanggih rikala wawan pangandikan Natanael estu ngakeni bilih Gusti Yesus menika putraning Allah nataning Israel. Nah menika iman kapitadosanipun Bartolomeus. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.